ayu tak impi impi monggo pranan juning atiku nalikane tanan ketemu dasar wanita sulit yo bintang ono lan lebdo ing karya ayu tak impi impi wong ayu tak impi masa sinten to Mas sampean kuwi walah kula to lah ayu to nu ayu nu yo ben ono pacarmu ora apa-apa ya nu ora apa-apa aman dan gak apa-apa ya kan ini biar dijaga gitu Dek tukang kendangin nanti sok ngono kae. Biasanya mergane sok rusuh to Mas tukang kendangi cenan. Ning kono ono, ning kene ono, ning kana ono. Kudu ditutke, Mbak. Liyane lho nu liyane. Pertama. Pengairan pertama ya. Bensin aku ya pertama sih Mas. Seko soro